Halo adik-adik kabeh, ketemu maneh karo Mas Sri Wisnu ana ing kene. Nah, saiki Mas Sri Wisnu ana ing ngareping Candi Prambanan Yogyakarta. Nah, ana ing wektu dina iki Mas Wisnu bakal ndongeng kewan. Nah, kepiye to ceritane? Ayo padha dirungokke bareng. Ana ing alas Gebang Tinatar, ya kuwi alas sing asri, ijo royo-royo. Wah, nang kono akeh banget sing jenenge wit-witan, taneman, tanduran, woh-wohan, lan uga sendang kali, uga para kewan sing ana ing alas Gebang Tinatar kuwi. Ya kuwi kaya to gajah, macan, kebu, kidang, kelinci lan sak panunggalane. Nah, dina kuwi kancil. Nah, iki kewan, salah sijining kewan sing ana alas Gebang Tinatar ya kuwi jenenge kancil. Nah, kancil ya kuwi kancil iki awake cilik, sikile ana 4. Nah, nek neng di negara Londo kono jenenge maus dir. Nah, maus kuwi ya kuwi tikus, mergo praupane kaya tikus. Nah, dir kuwi rusa, dadi rusa tikus. Nah, mergo awake kaya rusa, ning raine kaya tikus. Nah, mangkono celatune si kancil. Wah, dina iki kancil wis mlaku-mlaku ana ing alas Gebang Tinatar. Nanging kok ora ana kewan siji-siji sing kepethuk ya. Wah, ya wis coba. Kancil arep mlaku meneh ana ing alas Gebang Tinatar. Nah, nunggal papan seje caritane ana ing alas Gebang Tinatar ya kuwi ana kewan sing jenenge ya iki sing jenenge macan. Nah, macan kuwi akeh. Ana macan tutul, macan putih, macan kumbang, lan uga iki macan loreng utawa sing asring dijenengi harimau Sumatera. Nah, mangkono celatune si macan loreng. Wah, wis pirang-pirang dina iki aku durung mangan. Wah, wetengku luwe banget. Yo, coba aku tak mlaku ana ing alas Gebang Tinatar kene. Mbok menawa ana kewan sing bisa tak mangsa. Nah, mangkono ceritane ya adik-adik ya. Si macan durung mangan pirang-pirang dina, dadine ngelih. Wah, saking ngelihe macan pusing 7 keliling. Dumadaan macan ngindek ana kewan. Kaya ana kewan. Kae nek ora salah kancil. Wis cil, dina iki uga kowe bakal dadi panganku cil. Os. Wah, ayo cil. Budya sembatana cil, ayo. Waduh. Waduh. Iki macan iki. Aduh, aku dicekel macan, ditubruk macan saka mburi kepiye iki. Aduh. Coba. Weh, piye carane kancil kudu iso uwal saka macan supaya kancil tetep urip. Coba kancil tak mikir. Oh, ya. Cil, kowe wis tak cekel kaya ngene kok meneng wae kepiye cil?
Macan. Nek mong kowe wae aku iki ora wedi. Loh, kok ora wedi kepiye, Cil? Kancil sing saiki kuwi dudu kancil sing biyen. Loh, lah banjur Kancil sing biyen kuwi panganane mung godhong. Panganane mung suket, mung timun. Nanging kancil sing saiki kuwi panganane daging-dagingan. Luwih khusus daging kewan sing galak kaya kowe kuwi. Ngapusi. Ora mungkin, Cil. Yen kowe kewan cilik kaya ngene iki kok pakanane daging, ora mungkin. Ora sah ngapusi, Cil. Welah dalah. Kowe iki dikandhani bola-bali kok mesti ngeyel. Coba. Kayak ana kono kae ana sendang. Nah, sendang kuwi aku ndelikke sirah macan. Nah, karepku sirah macan kuwi mengko bakal tak pangan kanggo makan malam bengi iki. Weluh, tenane, Cil. Dikandhani kok ngeyel. Ayo, nek ora percaya, ayo melu aku nang kono. Ayo, Cil. Ayo, aku pengen buktekke yen pancen kowe nyingkah ke sirah macan ana ing sendang kono, Cil. Ayo, mangkat, Cil. Nah, Kancil nggawa macan ana ing sendang. Nah, sendang kuwi pancen banyune resik tenan. Saking resike, saking segere, sendang kuwi iso dienggo ngilo utawa ngaca. Nah, mangkono ceritane si Kancil lan si macan. Cil, wis tekan apa durung, Cil? Ayo iki. Loh, iki ngarep iki ra ana sendang to. Lah ya iki sendang lehku ndelikke sirah macan ana ing kono. Tenane, Cil. Lah kok ora percaya. Yen ora percaya, ayo tilik ana dhewe. Ya wis, Cil. Wis kono minggir. Tak tilikane. Janji, Cil. Yen kowe ngapusi, kowe bakal tak pangan. Iya. Tenang wae, aku nang kene aku ora lunga-lunga kok. Wah, iki tenan apa ora? Kok jarene Kancil ndelekke sirah macan ana ing sendang iki, coba tak tilikane. Wah. Nah, adik-adik, amarga sendang kuwi mau banyune resik banget, iso dienggo ngilo. Nah, macan ngilo raine dhewe lan macan wedi karo raine dhewe. Wah, loh. Lah kok tenan? Kok ono sirah macan ning kene? Wah, iki tenan. Ya teges Kancil saiki pangane daging macan. Wah, aku kapok, Cil. Aku kapok, Cil. Jan, macan ki yo macan bodoh kok ngono kae. Wis awake gedhe, gawene bengak-bengok. Lan apa ya kuwi jenenge nek bahasa Indonesia niki menindas. Menindas kewan-kewan cilik kaya aku iki ya wis kok ngono kae. Ngertine ya ming okol. Lah mong nonton raine dhewe ana ing sendang iki kok wedi. Ya kaya ngono kuwi. Urip kuwi aja mung nganggo okol, ning ya nganggo iki pikiran. Ya wis ngono wae adik-adik ya. Dina iki ketemu Kancil sakmene wae. Kancil bakal nerusake laku topo ngerame. Wis ya.